Niki kula terangno nggih, niki termasuk kula nu gadah azam ya. Terus niki kula umumno sakniki, terus kula tahun wingi. Tahun wingi ini malam 1 Muharram niku kula salat tasbih teng mriki. Karena 1 Muharram nanti itu pas tanggal 26 November ya. Itu kalau nggak salah Sabtu. Itu kula teng Pasuruan, terus kula wingi 3 bulan yang lalu ini wonten rombongan bis saking Pasuruan. Itu dulu santrinya bapak, ya wongnya sak umur-umurnya bapak, sekitar umur 60, 50. Itu karena dulu dibina bapak ngaji Quran, terus karena saya warisnya, mereka minta saya 1 Muharram mulai buka ngaji teng mriku. Mereka minta misalnya satu tahun sekali tidak apa-apa. Misalkan nanti nak kula sibuk mun aku saumur umur pisan nak pokoke nate. Ya sing niku kula turuti ya, iki tak turuti. Pokoke saumur umur pisan nah, nate. Kula tapi nanti kula mengke kula tetep sholat tasbih, terus mangke jenengan jamaah nggih biasa kados biasane. Terus nanti yang mboten gadah wajibah teng dalem mangke kula sholat tasbih teng mriki kula pimpin. Kula kepengin hubungane kula mbek jenengan hubungan sujud teng Allah Subhanahu wa taala. Memang hubungan sujud itu dimulai lewat ilmu, lewat apa? Ilmu, kayak saya ngaji tafsir. Karena ilmu saya yang paling original ya saat ngaji tafsir. Apapun hebatnya kados Hikam, Hayatus Sahabat, atau kitab-kitab yang saya baca sore, itu kehebatan yang terbatas, sehingga mudah kita paham. Jadi kadang orang-orang itu salah paham. Orang ketika ngaji Hikam, ngaji Hayatus Sahabat, pokoknya kayak ngaji saya sore ini, itu memang orang lebih mudah paham. Karena ilmunya manusia itu terbatas, sehingga orang itu mudah puas. Tapi sebetulnya yang hakikat ilmu itu ya di Quran itu. Meskipun kadang kita tidak paham, gak karpe, tapi itu hakikatul ilmi. Semua ilmu ya ada di apa? Saya ini pernah khatam Hikam, pernah khatam Ihya, beberapa kitab tasawuf pernah saya baca. Itu memang enak dan saya lebih merasa nyaman. Tapi sebetulnya ada hal-hal yang hilang dalam kondisi sosial nyata. Misalnya begini, Ruhin melarat itu tidak apa-apa, itu takdir. Ora roh kota, ora roh rumah sakit, gak roh nomor telepon rumah sakit itu tidak apa-apa, itu takdir. Takdir wong khusuk, wong melarat itu ora rohan. Kayak tidak ada apa-apa, ini normal-normal saja. Tapi sifat khusyuk ini akan hilang saat ibunya sakit atau istrinya sakit. Ngeteroni rumah sakit ya ora duwe duit. Yuk tulung koncone ya ora dipercaya, tekan alamat rumah sakit ya ora roh tilpune. Ya, nanti status khusyuk jadi hak. Wong ora darani khusyuk tapi nopo? Paham nopo? Makanya santri-santri sing ngaji kula tak provokasi. Jadi status khusyuk itu bisa hilang dalam kasus sosial yang nyata. Makanya saya ini jadi kiai, saya ini mulai dulu terkenal wong alim. Kenapa saya harus kerja di Jogja? Kulo niku sadar. Saya misalnya khusyuk, mungkin wong ngelek, kok ngalim ngaji ini istiqomah. Itu ya begitu. Dalam kondisi normal mungkin saya dipuji demikian. Tapi misalnya anak saya sakit parah atau ibu saya sakit parah. Atau orang rumah sakit duit gak duwe, mobil gak duwe, alamat gak duwe, relasi. Nanti status saya ini bukan orang alim yang istiqomah. Wong ha ho, wong napa? Wong nulung ibuke ora kocak, nurut anake ora kok. Di sini ini terus terjadi kesalahan dalam kitab-kitab tasawuf yang berlebihan. Makanya saya mohon yang senang saya, ngaji saya paling inti tetap di Quran. Meskipun Quran itu kadang-kadang ana pornografi, cara Gus Dur yen ana pornografi. Itu hal yang nyata. Orang tasawuf itu malu membicarakan pornografi. Tapi kalau Quran biasa saja. Jadi misalnya di Quran itu ada ayat نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Bojomu iku tanduran. Kowe nak carane jima, carane ngumpuli nganggo cara paling liar tak karepmu terserah. Lha itu ya nyata. Karena Allah iso ngilani. Wong lanang sak soleh-soleh tetap duwe nafsu dan jalan menghilangkan nafsu itu libidonya dia harus ditumpahkan. Dan itu yang halal adalah nopo, Bu? Artinya itu tetap harus dibicarakan. Piye wae sing iso ngekang zino adalah, Bu, tetap dibicarakan. Daripada kowe wiridan sawangane eling Pangeran, jebule ambek nahan nafsu, paham ya? Terus akhirnya bukan nahan nafsu, puncak wiridan. Gusti nang mati nang swarga kula tak nang ngeloni widadari jare Pangeran. Lho gak kangen aku jebule. Kangen apa? Widadari oleh kurang ajar. Artinya ternyata di balik kekhusyukan dia ada pornografi yang tersimpan. Atau jujur mbek Pangeran dari awal ngeloni ibu. Makanya Imam Ghazali mencontohkan, ini contoh-contoh غلاة الصوفية, orang-orang sufi yang ekstrim. Sama masalah uang juga gitu. Ono wong khusyuk gak tau mergawe. Yakin nak rezeki ku teko lewat wiridan, aman wiridan. Tapi nang ati ini, aku bolak-balik wiridan duit teko. Berarti dia kan sudah mengkompensasikan wiridannya dia dengan piwales rupa-rupanya selama ini duit teko. Semakin sering ono duit teko dhewe, semakin semangat wiridan, mergo jago wiridane caspleng. Terus dari Pangeran, lho casplenge dibeli ukurannya. Di sini nih yang saya, makanya saya tetap berpendapat ilmu terbaik tetap Al-Quran. Al-Quran yang jujur saja. Kalau orang ingin cari rezeki ya kerja. Mana kalau anti mati tetap kerja. Bahkan saya sampai sekarang menanamkan anak-anak saya, kalau ditanya tamu, "Bapak di mana?" ya jawabnya kalau saya ke Jogja ya kerja. Malah kata santri si Irbat kulo, "Apa yang dalam, Gus?" Apa siapa aja anak? Karena bapak anak saya itu nggak tahu apa itu nggak tahu. Ya makanya ya manggil saya emang bapak. Nah, anak kulo sing bareng malah luwih setengahnya yang janda putri. Saya tidak punya apa. Kalau bapak punya. Padahal ada santri kan muni ya bapak kan gak sopan. Jadi tak kau apa temu gila. Anakku cilik gak paham. Saya tidak punya nopo. Apa bar. Dan ini kulo cerita. Nanti biar sampean tahu silsilah ilmu saya. Saya ini umurnya sudah 40 lebih, makanya hidup saya anggap saya mulai sekarang. Ya, dan saya paling sering sholat-sholat itu ya sekarang. Itu begini, misalnya ngeten, ini yang masalah nyata. Kulo niku akhir-akhir ini biasanya ya sinau. Kulo tiap hari gitu. Cuma akhir-akhir ini lebih intensitas saya lebih sinau. Ketika saya baca hadis termasuk alamatnya kiamat itu banyak zina. Terus yang kedua itu ويرفع العلم dan ilmu itu hilang. Ilmu apa? Hilang. Niku kulo baca itu di Bukhari, di Muslim itu nangis sejadi-jadi. Kulo bereling hadis itu nangis dan saya takut anak-anak saya nanti, anak cucu kita nanti akan mengalami masa kebodohan masal. Kebodohan masal misalnya gini ya, nanti kalau ulama itu gak cerewet kados kulo, tidak mau ngomong hukum, itu nanti wong kuwolak walik. Jadi misalnya begini, ini saya ngomong di mana-mana, terutama sama santri-santri saya ngomong di mana-mana. Dalam kasus maksiat itu ya ada etika. Misalnya orang yang di nightclub atau orang yang misalnya yang ngorder orang nakal misalnya. Itu juga ada aturannya. Misalnya Rukin daftar dulu ya Rukin yang dapat dulu. Setelah itu Mustafa, setelah itu Mas Tri. Nanti yang gelem antri namanya anak baik. Rukin itu anak baik karena mau nopo antri. Nanti yang transaksi dan bayar namanya anak baik. Mergo dekne yo hasil zina yo bayar namanya anak baik. Kuatirku nanti kalau ilmu itu sudah hilang, nanti kemaksiatan sudah tidak ada. Sing ono buat jelema anak baik. Dia tetap zina tapi jelema anak baik karena dia zinanya ya bayar ya mau antri. Paham ya? Orang melihat konser, konser yang pornografi, yang mempertontonkan aurat. Kalau masuknya pakai tiket, namanya apa? Penonton baik. Tapi kalau munggah-munggah tribun gak nganggo tiket, penonton jelek. Padahal cara Allah sama jelek nggak mergo delok porno. Paham? Lho mboten, ilmu itu pasti nanti hilang. Dan itu yang pasti dimaksud Rasulullah ويرفع العلم. Ilmu itu nanti hilang oleh etika sosial meskipun dalam etika itu terjadi kebobrokan agama. Itu yang paling saya takut. Nanti itu kebaikan itu dalam keburukan. Ya itu tadi. Orang nonton konser pornografi, asal kamu bayar, dianggap penonton baik. Kamu nonton, kok ngaruh pengen bayar. Terus tengok-tengok, penonton tuh baik sekali. Padahal delok ngiler perkara roh pornografi. Tapi karena dia bayar dan anteng dianggap penonton baik. Karena dia dilem orang baik, dia tidak pernah introspeksi kalau perilakunya salah. Salah. Paham ya? Nanti itu pasti maksudnya Rasulullah itu begitu. Itu di syarah-syarah ada, tapi saya memahami begitu. Nanti pasti hilang. Makanya saya bersumpah sampai saya mati pun saya akan ngomong ilmu. Meskipun ulama kayak saya itu tidak populer. Saya itu sering dikritik sama teman-teman saya yang isinya dari pidato. "Gus, ini apa jenengan ra gelem pidato? Nggak, ini kalau pidato gak pede, nanti nuntut teng omah kula." Kita jawab tenan, nggak siap. Ngrugekno kowe lho jawabanku. "Gak usah, Gus, gak terangno, satu aku ra roh, ya tetep sering pidato." Lah iya, macam-macam. Nggak gini terus kalau tenangan. Jadi nanti ويرفع العلم itu begitu. Ilmu itu akan hilang karena kalah oleh etika. Etika dalam kemaksiatan tadi. Makanya saya pernah punya santri, dia itu punya toko, ya toko-toko kelontong. Dia ngeluh ke saya semua. Jebule dawuh jenengan itu bener. Jadi wong soleh itu butuh nyali. Tapi ya, ini cerita. Pegawai negeri PNS itu kan punya gaji tetap, paham ya? Gaji apa? Ora usah tersinggung, biasa wae. Anggap aja ngomong ngarepe Pangeran kowe tak gawe contoh. Lah kowe modal apa? Kudu ya. Ini satu murah. Dia itu punya toko kelontong. Ya itu pegawai PNS kan ada bulan digaji, paham ya? Gaji aja. Lah itu lah. Wonge rokan, Gus, cara teori santri yo buka aurat jenenge rokan. Tapi tak belajar aku bayar. Jadi tak anggap pembeli yang baik. Nah, contoh yo rokan kaosan ketat tapi pembeli yang baik. Mergo mbak, kula di toko soleh bedina ning musola masjid tapi tak belanja. Nah, jadi nyulayani kan pembeli yang tidak baik. Wah, kan saiki protes. Wah, kok dicoba masuk mbek wong soleh. Jadi kalau wong soleh mangkel no. Sing wong rapati soleh. Nyenengno. Maksudnya rapati soleh perkara aurate lho, ora perkara PNS lho, perkara napa? Aurate iku ora salah paham. Mesti protes PNS. Ya iku padha mek pengurus masjid. Pengurus masjid, dia sumbangan wong sing terkenal korupsi atau terindikasi korupsi, nyumbang 10 juta. Sing tukang iktikaf 10.000 gegere gak karuan. Akhirnya pengurus masjid terbiasa nganggep itu orang baik. Mereka nyumbang 10 juta. Sing tukang iktikaf nyumbang, itu ya termasuk ilmu hilang, paham? Nanti itu zaman ngono iku. Mulane kula nu sakniki kula nu sering di, untungnya kula terkenal ngalim, macam hikmah gede. Kuwi mboten urusan sombong, hikmah gede. Nak ngomong cek ana sing rungokno. Karena pendapat kayak saya itu tidak populer. Mau kalau ora terkenal ngalim, nu orang misalnya ke saya semua karena pendapat saya ada, kenapa? Tidak populer, saya sadar. Wong saya pernah pengajian di rumah saya sendiri pas Muludan. Mungkin ada sebagai jamaah sini yang ikut. Orang tetangga saya rata-rata hormat sama saya. Tapi yang kalau di acara tak omong. Wah, acara ini Gus Baha gak rawuh gak enak. Ini Gus Baha nak diundang ya teko. Pokoknya dia nak sing undangan ra bayar-bayar teko. Tapi nak sing bayar ini ra teko. Lawat itu. Tak omong. Wah, aku nak di acara. Nak nganggur ya teko. Nak ora rapopo. Pokoknya nak sing demi anak bojone ora teko malah apik. Ya iku ajaranku. Tak omong saking kepenginku gak ganggu masyarakat. Ya, tapi wong tetap segan gitu, tetap teko. Tapi tak umum. Saya tidak tersinggung, andaikan sampean enggak. Nah, ini gue terus balik. Terus yang ketiga contohnya gini. Kiai ku kados kiai kados kula. Kula nu lebih nyai 5 tahun, bapak wafat 2005. Pun mangkel tenan. Cara ora eling Quran mangkel tenan. Masyarakat yang anaknya setengah idiot atau yang dianggap gak pati pinter itu di pondokno. Nah, sing iki udah bagus. Yo ngoten niku kadang yo nganti camat, mantan camat. Ini kula jujur, kula termasuk kiai terakhir kiai gede, camat-camat lagi do suwun. Gus, kula niku anak. Problemnya itu dia hiperaktif, ngeten-ngeten. Anak, padahal kakaknya di UGM gini-gini. Itu coba yang itu supaya mondok di sini gini-gini. Ya sudah begitu. Untung kalau termasuk kiai sing rapati butuh duit, rapati butuh derajat. Mau tak pisau ya, tak maki-maki nek kula. Lalu lucunya setelah itu tidak kasil mondok di saya karena tak maki-maki. Itu gang beberapa hari. Wong sing ngomong itu wong melarat. Ya orang melarat, tidak camat. Muga ora melarat ya tak bisa ya melarat ya repot. Ya gitu. Anak yang baik karena dapat prestasi di sekolah no umum, yang tidak baik di pondok. Wah, nyoro Gusti kula saiki. Wingi wong sugih kula tidak bisa lha ini terus budi. Kan etika keulamaan kan bisa wong barat ora oleh. Nah, Gus oleh. Jadi nak misoi ora oleh, nak Gus napa? Iya, beda kan misoi napa? Jadi ono. Nah, itu yang menyelamatkan hati saya itu satu, yaitu tadi. Kenapa di Al-Quran diulang-ulang إن الذين آمنوا وعملوا. Jadi sebetulnya begini lah, ini yang peringatan ya bagi teman-teman yang mungkin di sini ada PNS, ada orang-orang yang biasa punya selera elit. Cobalah Quran ini dihidup-hidupkan lagi. آمنوا وعملوا الصالحات. Dalam teori Quran pokoknya yang baik itu ngamal soleh. Jadi misalnya saya sebagai orang alim di Pondok Iruhin, dia sudah misalnya idiot, melarat, aneh-aneh. Terus dipondoki Mastri, misalnya. Terus melarat aneh-aneh. Pondoki Mustafa, melarat gak pahaman, misalnya. Kalau dalam teori pendidikan modern, di mana butuh bibit unggulan, ini itu nggak masuk semua. Karena sudah ada bayar, idiot, ngawur, aneh-aneh gitu. Itu kan repot. Wah, itu kan repot. Jadi kamane santri kok Mustafa ngenten iki, wis ora tau salam tempel lah kok kiai ini ra salat qobliyah, kiai ora salat apa? Qobliyah. Gremeng dek, mesti gak trimo dek. Napa? Duwe kiai kok ora salat napa? Qobliyah. Misalnya tak turuti salat qobliyah, kok ora ba'diyah. Wah, dia karepe kiai ku ideal. Ngaku karepe dhewe. Padahal kiai ini kesusu ora ba'diyah qobliyah gak pernah mergawe, ngurusi dekne terus tak kelaparan. Nah, ini contoh. Nanti suatu saat ada era, sekarang sudah mulai. Sekolahan yang hebat adalah sekolahan yang luar biasa dengan makna santrinya IQ-nya bagus. Siswanya IQ-nya nopo? Bagus. Pola sosialnya bagus. Pembayarannya nomor yang penting gini bu. Pembayarannya nopo? Lah, terus akhirnya pondok-pondok pesantren kan kedua bayar ra bagus, kotanya tidak bagus, perilakunya tidak bagus. Lho, mau aku ora disangoni Pangeran. Wa amilu solihat. Ngrumat Ruhin wa amilu solihat. Ngrumat Mustafa ya amilu wis ora urip. Wis ora dadi wong. Tapi karena saya punya semangat sarane Quran yang penting aku amilus, ya sudah, Allah menitipkan ngamal saya lewat ngrumat Masri, lewat ngrumat Ruhin. Ya sudah selesai. Masalahnya terus nopo? Nah, kalau suwun sing ngaji kula, semangat kenapa Quran ngulang-ulang wa amila solihan, diulang-ulang wa amil solihat. Penting dalam hidup tuh amilus. Kalau pernah, ini cerita nyata. Saya pernah lihat TV sama ulama-ulama yang kayak saya, artinya tipikalnya ya kayak saya, orangnya alim terus ya ikhlas. Cocok-cocokan kan. Jadi kiai lah ya tau gremeng. Padahal yo ngalime tak kula, yo alim tenan. Yo putrane ki gede. Ya padha kiai ini kan buka kartu. Ini tenan mata iki kisah nyata. Ini ngaji wong tua-tua. Dene aku kan wong enjoy Islam. Tahu takok, "Gus, mendingan nak delok SBY napa menteri napa-napa sing teng TV-TV. Wong kok mulyane ngono." Buka lawang ora tau delok menteri. Terus pokoke mulyane kok ngono. Wis ngono diarani pahlawan. Misalnya ngrumusno ekonomi, ana pertumbuhan apa? Jadi harus tahu iri ta ora? Niki ora ono Gus, kula takok jenengan. Waktu lama ya itu kan. Lah, aku wong kula ya wong alim kan gak wajib sungkan dong, padha napa ngalime. Lah, kula takok. Roh, jenengan ngawiti takok, salah jenengan ngawiti takok. Jenengan cerita awake jenengan iki, yen kok tak jawab. Ini cerita. Kula karepe mangkel, kula kula sing wis ikhlas istiqomah mulang masyarakat ra ono sing hormati, kono wis digaji. Gajine presiden ya dhuwur, gajine menteri ya dhuwur, gajine bupati. Nak ngamal darani ngamale dik, ini padahal tugase. Ngamal tenan nak kita, Gus, mergo ora ono sing gaji. Tapi ora ono wiji. Lawang buka dhewe tak mlebu mobil. Tak rusak ya dadakno. Oh, bupati rusak harus sing dadakno. Tanduk harus sing gawakno. Kene mobil lah rusak kudu utang. Cerita dari protes gak mana kenyataan ini nopo. Terus bareng ini cerita. Eh, mata ini jenazah, jenazah di mantau. Karena latar belakang saya kan kayak Quran, saya tuh tidak pernah punya perasaan seburu dia. Artinya saya lebih terbiasa ikhlas. Ya, kalau pun terang dong, aku muni ikhlas kan lebih baik dibanding dia kan ya ora etis loh. Wah, nopo. Lho, mboten iki kisah nyata bener, sampean mangkel dadi kiai bener. Mana kira usah dadi kiai urip. Nara bate buat kiai wis modern ae. Akhirnya kalau cerita, ya saya itu ya ada orang sempurna. Cuma kalau sakit ngobati awak kula piyambak ini sakit. Seperti psikologi. Kulon mulai alit sebagai orang mukmin itu Pangeran kulon itu Allah Subhanahu wa Taala. Hubungannya apa? Ya, kalau Pangeran kula Allah, paribasane kula niku nulung semut sing kebulet utawa nulung anak pitik sing kebulet teng jero pawon sing gak ono wong niku ngrasa ibadah. Mergo ngamal kula di sisi Gusti Allah. Ana wong melarat gak iso mangan. Terus kula kei dhuwit 5000 kelar mangan. Niku kula nggih ngrasa ibadah, mergo sing biji kula Allah lan. Kalau mereka yang ngisi kan wartawan. Saya ini seorang mukmin yang Tuhan saya itu Allah, bukan wartawan. Ini kan kok oh, cocok kok akhirnya kayak kepengen ngobati ngoten. Tapi kalah memang kok. Kalah enggak, artinya kenapa kiai-kiai itu bangga dengan amal-amal yang kecil, kadang mengekei santri melarat ra entuk wesel, kadang ngekei iman. Itu karena iman, iman sama aturan dasar فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sekecil apapun Anda amal dinilai Allah. Ini penting kalau aturaken. Nanti ada غلبة الجهل, ada kebodohan nopo mah? Masal, di mana orang yang rapat tentang ketahanan pangan karena dihadiri menteri dan tetap-tetapnya. Orang itu dianggap berprestasi karena mempertahankan pangan, kuota pangan cukup, Bulog cukup. Padahal hakikat yang mempertahankan pangan itu siapa coba kalau per individu? Ada tukang becak miskin. Dia hari itu tidak bisa makan, ditolong sama tukang becak, diutangi 20 ribu. Anak istrinya jadi apa? Makan. Dan di mata Allah yang menjaga nyawa tukang becak ini adalah temannya tukang, bukan pejabat-pejabat yang rapat di hotel berbintang. Meskipun saya ngakui fungsi mereka, tapi kalau saya disuruh ngakui fungsi mereka, mereka juga harus ngakui fungsi sosial yang dilakukan rak. Saya pernah juga diperut, apa jenengan ada alur fungsi menteri? Lho, aku gelem ngakoni kono kudu ngakoni adil, ora aku ngakoni kono ora, lah bang kene. Kok penak? Kalau sama-sama kita beretika, kalau saya ngakui fungsi mereka, mereka juga harus ngakui fungsi kita. Makanya saya itu kalau melihat petani di sawah, dan itu sebagian anak-anaknya mondok di saya. Itu kalau saya nyeritani ngoten. Pak, yang rapat-rapat ketahanan pangan di hotel-hotel itu hanya rapat ketahanan pangan. Sama sebagai petani yang tulen, itu yang hakikat mewujudkan pak. Sampai jangan kecil hati. Saya dan di mata Allah Andalah yang mempertahankan pangan. Karena Anda belum jadi peta. Jadi itu banyak santri-santri wali murid yang bangga dengan saya. Wah, nak ngono berarti kula wong top, iya wong top padha mbek menteri pertanian. Nah, ini ya kalau menteri kan lapornya sama presiden, kalau sampean tak latih laporannya mbek Allah Subhanahu. Lah, ini khasnya ulama. Lah, saya nanti takut tadi يرفع العلم. Nanti itu kalau sudah ada ulama yang kecangkeman kayak saya, nanti يرفع العلم. Ilmu itu hilang sehingga yang dianggap prestasi ketahanan pangan misalnya ya menteri pangan sama pejabat bu. Saya ngakui mereka berjasa, tapi kalaupun mereka berjasa kan digaji ya. Nah, yang mungkin juga gitu.